Mencet aturannya. Melu wong NU ki lak kepenak to, titik-titik mangan. Yasinan mangan. Tahlilan mangan. Kendureng mangan. Ruang mangan. Istighosahan mangan. Pengajian mangan. Mujahadahan mangan. Solawatan mangan. Ana wong lara kon ndongake mangan. Delalah sing lara mati mangan meneh. Yasinan mangan. Tahlilan mangan. Kendureng mangan. Ruang mangan. Istighosahan mangan. Pengajian mangan. Mujahadahan mangan. Solawatan mangan. Ana wong lara kon ndongake mangan. Delalah sing lara mati mangan meneh. Melu wong NU ki lak kepenak to, titik-titik mangan. Yasinan mangan. Tahlilan mangan. Kenduren mangan. Ruwan mangan. Istighosahan mangan. Pengajian mangan. Mujahadahan mangan. Solawatan mangan. Ana wong lara kon ndongake mangan. Delalah sing lara mati mangan meneh. Melu wong NU ki lak kepenak to, titik-titik mangan. Yasinan mangan, istighosahan mangan, pengajian mangan, mujahadahan mangan, solawatan mangan, ana wong lara kondongake mangan, ndelalah sing lara mati mangan meneh.